aku iki andane teratapan wae lah kerungu sempitan. Soy. Coba iki awan ngopo bengi hakam bangetan uripku iki aduh Gusti paring margi kesanggulang badhe kantos putih cinten apa-apa ibu menawi hambat dan mongter ya. Saya datang, Anda tadi menyanyi. Ibu-ibu di sebelah saya itu ada yang tanya. Gimana? Itu mbaknya yang cantik, yang mancung, yang bibirnya seksi itu. Iya, gimana? Cewek apa cowok, Thomas? Lah kok teko enang kowe mau? Lah teko mergane tak aku kowe iki kancaku. Oke to nek aku iki kancamu. Terus kowe ngomong tak jawab. Niku ibarate apa? Ibarate apa? Jane arep tak omongke ra tegel. Lho, biasa wae lho kaya aku karo kowe ngono kae biasa ngono lho. Aku yo tak sauri. Piye Mas? Bu, nika mangkok enten cendole. Mangkok eneng cendole. Lah terus dijawab karo ibu. Piye Mas? Oh, berarti nika wedok ning enten cendol. Kae tu cendol ya. Lha kental. Ya. Muka-muka, kanca-kanca paswon, ya, saya rukune dijaga sing tenanan. Seniman, seniwati, wis ora bedake kuwi penabuh apa penyanyi apa MC, apa tukang sound dekorasi kabeh tetep bersatu saya rukun. Ya. Mangga. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu. Nolong sajroning batinku aku dadi bocah yatim piatu. Hey! Kebangetan uripku iki aduh Gusti paringo margi kesanggul bakti katos pundi aku lambendang tumut cinten apa-apa ibu menawi mboten wonten. Yeah!
nasibku urip iki tanpa bapak ibu. Ana langsung jroning batinku